Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Alhamdulillah loh, ini kursi bos ya guys ya. Di sini ya guys. Oke, jadi di kesempatan video kali ini, alhamdulillah saya mau panen buah ya guys. Kita mau menikmatin buah. Wow, buah hasil panenan. Kamu nggak tahu? Buah zakar. Oh. Oke. Oke guys ya. Nah, aku mau panen buah. Biar teman-teman bisa menikmati, nggak maling, Mak. Ini hasil tanaman real murni, Mak. Oke, bosku. Ulu. Juh, kalah cepet, rek. Ais. Kalah cepet, Mek. Bosok loro kena udan rong dino wingi, Mek. Aish. Tak oncane, tak umbane. Timun, Mas. Came. Lho. Kalah cepet kena udan rong dino wingi lho. Dipangan contot iki. Aduh, aish, susah, guys. Aish. Tak oncane sik, ge camilan to. Ada mangkok diumbah gak iso mek kok unus buah ana yuk sopo doyan yo sing pangan gendhe ono cepet lah cepet lek pasal wingi aku wis ngerti kuning jerku ora ngerti unduk. Sing iku di gua ae. Loh, ora gak ngaruh iki. Di api, soalnya iki lagi rong dinoan wingi kalah. Iki lho mangan kecubung. Oke, guys. Kita enggak tahu rasanya itu malah legit ini iki, guys. Eish. Ini lho, guys. Termasuk enak ya calonnya ya enak.
Enek. Enek. Duduk garbis to? Ah, kampung ben beto, garbis karo timun, Mas. Iya to, Mas. Jero ono sing jenenge Pamela karo Pamelo. Hmm. Nek Pamela iku sing enak daging kuwi. Aku lagi ngerti lho nang sarangan iki jenenge jeruk opo? Jeruk Bali ta? Jeruk Bali. Tibake jenenge Pamela. Pamela. Oh, Pamelo ta? Pamela ta Pamelo? Pamelo yo. Jeruk jeruk Bali ngono wae. Eteke Pamela. Icipin nih hasil panen nih. Mas, monggo Mas. Iku dikeki gula pasir. Iku wis legi. Lah wak kene pa kan? Iki dipangan. Lho, sing mari legi iki isine. Kok ngene lho, Mas, iku. Tuku rene iku. Sing mari legi iki isine. Boso. Dagang. Tahu mangan isine. Dijalan dong. Iki pono. Mas, iki pono masalah iki. Nang to? Hasil panenku reviewin piye rasane legi ngapusi? Apa piye jajalan? Sak isine kudune. Sak isine. Wes gak meyakinkan. Loh, jajalan. Piye rasane? Testimoni. Koyok melon. Iya. Legi apa? Legi. Legi ya. Tapi gak sak isine lho. Nah, sak isine gurih koyo enek kacang-kacange. Kok tukul kok kene sampe. Kayak melon jenom kae. Heeh. Heeh. Hasil panenan sendiri, guys. Nah. Ini kursiku juga baru, guys. Ini kursi khusus. Bandung rombeng bolo. Khusus santai, guys. Lah, nanti kalau teman-teman mau potong rambut di saya, itu kursi buat potong rambut. Eropan mau dong. Hah? Dan ini kakek sekarat. Ngono ae ngono lho. Yang penting itu kegunaane meh. Aku kena apa nyedoni ngene-ngene iki. Nenek kanca akeh kan nenek lungguh dhewe-dhewe dadi gak enek kerdusan ngono kae kan ngesakno. Kok Mas Solikin wingi kae kan tak pikir asline ya Allah. Lungguh enek kerdusan kok timbo-timbo. Terus tak tokone dadakan kursi ngene iki ambek kursi ngene iki tak tokone dadakan. Terima kasih banyak. Iya. Ya ngono Mas Mek. Gitu lho. Oleh rombeng nanti. Nek rombeng itu pakaian, nek ngene iki enggak rombengan, Mek, beda. Mebel mana, Mas? Hah? Beli di mebel mana? Lah, beli di mebel jauh itu, guys. Oke, guys, ya mungkin gitu dulu ya, guys ya. Menikmati hasil panen, guys. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bosku.